Alamahu mimma yasha. Di kelanjutane sing separuh ayat iki, Nabi Dawud itu sama Gusti Allah selain diberi al-mulk wal hikmah, diberi kerajaan, diberi kenabian, nggih, diberi sifat kenabian. Jadi Nabi Daud itu diangkat jadi nabi sebelum menguasai Bani Israel secara utuh. Jadi mendapat warisan kenabian setelah Nabi Samuel kemarin, sing nabi yang menjadi nopo kemarin, salah satu nabi penyambung dari nabi-nabi sebelumnya, Nabi Samuel. Saat Bani Israel sudah tidak ada nabi lagi, ada nabi namanya Nabi Samuel setelah Nabi Musa. Oke, setelah diberi Allah kerajaan dan kenabian, Allah juga mengajari Nabi Daud ilmu-ilmu yang dikehendaki oleh Allah. Jadi spesial Nabi Daud itu bisa menjinakkan besi-besi. Jadi gawe pedang, gawe baju terbuat dari besi, gawe topi dari besi itu tidak perlu dibom, tidak perlu diapa ke bahasanya, di apa bahasanya kok, dipandi cara bahasa Jawa deh, nggak perlu dibakar. Kalau sama ngerti, sama delok nang YouTube caranya gawe besi sing modern mau masuk wungkul baru dibentuk kayak pedang kan itu tuh ini. Nabi Dawud nggak perlu dilus, ini tok dilusi dhewe, semanut dhewe. Itu karomahnya, mukjizatnya Nabi Dawud. Dan itu Nabi Dawud itu jadi raja ngono kan, bahasanya teng hadis yang lain kan Nabi Dawud jadi raja itu kalau maem bukan dari kerajaannya, bukan karena beliaunya duit-duit karena beliau jadi raja, tapi maem itu dari niki, dari beliaunya niku damel baju baju zirah, damel pedang, damel tombak teko besi, didol kalau Nabi Dawud itu makanya dari mriku. Nah, cara dhewe maem itu dari usahanya awake itu lebih barokah. Wong sing genah-genah Nabi Dawud mau dadi raja sing duwite sakmono kae, kewenangannya sakmono kae lho, itu kalau makan itu dari hasil kerjanya sendiri. Dan apa apa, dadi aduh aja duwe prinsip jaluk, aja ngono kuwi lah, ngono lho. Dadi ini aduh duwe prinsip, oh aduh kudu rekoso makan awake dhewe. Kanjeng Nabi Muhammad ya demikian. Ngoten. Nggih, apa meneh? Nabi Dawud dia bisa mengerti ucapannya napa burung, semut dan macam-macam. Jadi mulai Nabi Sulaiman iso napa jadi arani ngomong paham bahasa hewan karena abahnya itu juga bisa paham ngoten niku. Berarti cara Nabi Sulaiman kaya ngono kuwi pantes bapake yang ngono ngono lho. Ya sampean yang ngono, sampean pengen duwe anak sing alim, ya sampean nyawang awake dhewe sampean dhisik. Iso gak sampean duwe anak sing alim? Oleh bapaknya kaya ngene, contohnya kaya ngene ya paling banter ya mirip ngono gak adoh. Ngono lho piye piye. Kok wolokne anake wah goblok dogal ini anake lho. Anak iku kancane bapake. Ngelokne anake bajingan berarti bapake yo. Doae. Ngono lho. Paham toh? Iku dadi ikut dari ceritanya Nabi Dawud harus kita pahami ngeten iki. Juga wa ma'rifatil alhan at-thayyibah. Nabi Daud itu diberi anugerah sama Allah punya suara yang bagus. Lam yu'tillahu ahadan min khalqi mithla sautihi. Allah itu tidak pernah menganugerahi seseorang pun di dunia ini dari makhluknya Allah yang mempunyai suara miliknya kayak Nabi Dawud. Ada Zabur, Zabur itu kitab suci sing gak enek syariate. Dieling-eling. Walaupun Dawud itu termasuk empat kitab suci, Zabur itu tidak memuat syariat. Syariatnya Dawud, syariatnya Zabur niku melu Taurat. Mulane Nabi Dawud rabine duwe bojo 100. Nabi Dawud kuwi krana syariate nderek Taurat. Taurat itu wong lanang boleh nikah sebanyak mungkin, nggak ada batasannya. Paham toh? Lah berhubung Zabur itu nggak ada syariatnya, isinya hanya pujian-pujian, cara dhewe isiane mek syair-syair sholawatan lho. Itu yang dibaca oleh Nabi Dawud setiap hari. Jadi ceritanya kan mriki. Kana idza qara'a zabur tadnal wuhush hatta yukhadha bi'anaqiha wa tadnu at-tuyur wa yarkadul ma' al-jari wa yaskunur rih. Ketika Nabi Dawud itu membaca Zabur, ya kan, hewan-hewan liar itu padha nyedek. Nyedek Nabi Dawud dilus-lus ngrungokne Nabi Dawud sedang berkumandang. Ya kan? Burung-burung nyoyupi kabeh nunggu Nabi Daud, ngruntel pengen ngrungokne suara Nabi Daud. Air yang harusnya mengalir mandek. Ya, bayang nih, air yang harusnya mengalir, angin yang harusnya sepoi-sepoi gak mandek pet. Disomuk ngono Nabi Daud. Ada bilangnya nyawa soalnya penak krungu suarane, walaupun sumuk suarane mangga penak. Iku Nabi Daud. Lah, bandingno karo sampean. Nah, gitu. Jadi sampean suarane kayak ngono suarane. Pas wae lek Nabi Daud kan enek wit apa jenenge? Wah, pas wae musim pelem ya kan, enek codot mangan pelem, Nabi Daud nyanyi gak sido mangan codote. Ya kan? Merungokne Nabi Daud nyanyi. Ya sampean tambah tantem apa jenenge codot iki suara wae lek gara weteng kulo wae. Nah, mangan sak keke wae. Ya pas wae peleme ceblok ya ceblok. Peleme ngrungokne Nabi Dawud sampai rampung nyanyi nih. Lah dhewe adzan munir, adzan nang masjid speaker rontok kabeh sawune tanggane. Itu Nabi Dawud. Nah, mulane sampean pingin duwe suara penak utawa gak penak ngono ya. Pingin gak penak tapi ngangeni suarane. Pilih ndi? Pilih suaramu penak tapi blengeri. Daripada wong blengeri utawa pingin duwe suara gak paten tapi ngangeni. Ngono nih. Atau suaranya penak gak paten sing ngundang. Atau penak gak ada sing ngundang utawa penak tapi suara ngundang. Itu kayak tanggapan tuh kalau contohnya suara elek. Tawasul oleh Nabi Dawud. Tawasul oleh Nabi Dawud untuk ben wong sing ngrungokne suara sampean ben terhipnotis. Yang penting itu terhipnotis. Lek masalah penak gak penak itu gak patek penting kok. Ngono. Penting ku mau bisa menghipnotis orang. Tawasul dengan Nabi Dawud sing akeh ben duwe suara sing penak. Ngono lho. Ayo lek pengen sampean duwe ganteng, menurut wong wedok iku sampean ganteng padahal sing gak. Iku surat Yusuf sing maha apa mahabbah amah sing wakeh macane ben kaya Nabi Yusuf. Ojo kleru surat Baqarah. Kayak sapi dah sudah. Weh, ojo iki itu surat Baqarah. Adi sapi digawe ya ngono kan. Ngono ya. Wes. Niku ceritane Nabi Dawud yang bisa diambil hikmahnya. Kalau sampean intine ku mau Gusti Allah itu bisa ngangkat derajatnya sapa wae sing Gusti Allah kuwi ngendaki, tergantung iktikadnya si pelaku. Mulane aku lek nuturi bola balik ngendi kuwi iktikade ditata tenanan. Keyakinan, prinsip itu lho sama tata tenanan. Iku ya prinsip itu bahasa lain dari namanya iktikad. Nah, sampean duwe prinsip Allah itu bisa gini, bisa ini, bisa gini, bisa melakukan saya kayak gini, ya insya Allah Gusti Allah akan pasti datangnya sampean sesuai dengan karepe sampean. Tapi harus sama angen-angen. Ketika sampean ingin dijadikan Allah jadi orang luar biasa, ya berarti dengan tanda sampean itu dipermudah sampai melakukan hal-hal sing luar biasa. Oke. Oh, ayat selanjutnya, walaula daf'ullahin nasa ba'dhum bi ba'dil la fasadatil ard. Ini kalau versi tafsir Ibnu Abbas bahwasanya manusia satu dengan manusia yang lainnya itu mempunyai satu fungsi yang beda-beda. Oke, artinya orang-orang muslim yang ikut perang itu sebenarnya fungsinya untuk menjaga pelestarian umat muslim lainnya yang tidak ikut perang. Berarti umur panjang yang dimiliki oleh umat muslim yang tidak ikut perang itu ada dan disebabkan oleh orang muslim lainnya yang ikut perang. Artinya kematian seseorang yang lain itu bisa dihindari karena ada perannya orang lain yang digariskan oleh Allah. Walaula daf'ullahin nasa ba'dhum bi ba'dil fasadatil ard. Itu tafsiran dari Ibnu Abbas. Kalau tafsiran dari Ahmad bin Hanbal dawuhke kan azab ya, azab itu loh. Azab iku gak sido medun nang suatu perkampungan, nang suatu daerah selama teng mriku masih ada orang solehnya. Jadi iku tafsirnya versi Ahmad bin Hanbal, ada hadisnya. Nabi dawuh innallaha lafi'ul. La yadfa'u bil muslimi as-salih an ahli baitin min an mi'ati ahli baitin min jirani. Allah itu bisa membatalkan azabnya, bisa membatalkan azabnya 100 rumah, 100 rumah yang berpenghuni hanya gara-gara punya tetangga satu yang soleh. Lah, sama tergantung jadi ini jadi wong sing ndi gitu loh. Jadi orang yang ditargetkan mau kena azab utawa jadi wong sing nolak azab. Ya sama ini jadi wong sing iso nolak azab ya biasa jadi orang sing soli. Paham toh? Ya sama jadi orang yang soli, ya berarti sama tuh gak mau karo liyane. Paham gak, Kul? Kalau sama jadi orang soli itu tugasnya pasti lebih berat timbang wong sing liyane. Nah, aku cik eling banget tuh. Mbah Yai Maimun Zubair ninggal itu pas 47 hari ini apa 40 hari ini gitu. Habib Lutfi itu matur kan. Cik eling sama delok nang YouTube gak ngerti sih enek. Dawuh Habib Lutfi itu, Mbah Maimun Zubair itu wali waliullah yang berfungsi nolak azab. Itu Mbah Maimun itu ninggal Solo bulan Agustus 2019 ya. Desember corona. Desember corona sampai saiki. Loh, walaula daf'ullahin nasa ba'dahum. Ya berarti itu real ya. Mbah Maimun ninggal corona kok dindi. Iku dawuh Habib Lutfi, aku sebatin iku kena keadaane apa meneh, keadaane apa iki? Dawuh Habib Lutfi kaya ngono. Sama kadang gak patek mikir ya, ceritane urip wis gak mikir blas wis, wah, wis los ngono. Padahal aku pikir aku zaman lho, Mbah Lutfi matur ngeten berarti kate ada adab apa iki sing mau jenis sing ngene Indonesia, ternyata kayak Indonesia ternyata kabeh. Dan berarti adhewe itu butuh wong-wong utawa regenerasi wali sing kaya Mbah Maimun Zubair yang berfungsi nolak azab. Ora mandar memperparah azab. Corona rantai entek gara-gara dhewe. Ana dhewe tambah apa jenenge ngece Gusti Allah ora azab apa corona rantai entek gawe dhewe tambah greget ya lah. Paham ta karepku? Dadi niku gampangane walaula, tafsirane walaula daf'ullahin nasa ba'dhum bi ba'dil lafasadatil ard. Itu tafsirnya dulu. Jadi maksudku sampean itu lho, sampean kan wong sing ngaji, ya. Tak omongne to, lek sampean ngaji kuwi sampean iki gak padha karo sing gak ngaji. Iku titik, iku prinsip sing kudu sampean pegang. Lek sampean wani ngaji, berarti sampean wis wani berperilaku padha gak padha karo arek sing gak ngaji. Tugasmu ya luwih berat, ya toh. Ganjaran ya luwih berat, luwih abot, luwih gede ngono lho. Paham toh? Iku contohnya tadi iku sampean duwe dengan sampean ngaji ngene iki kuwi entah berapa orang sing sampean selamatkan batal kena azab. Gara-gara apa? Enek wong sing gelem ngaji dari satu. Jadi dawuh Kanjeng Nabi lho, satu orang muslim yang solih bisa menyelamatkan 1.000 keluarga, 100 keluarga. Mulane dan sampean gak usah mas ganjaran lah kan tadi ki sing wingi tak share ya kan, dawuh sinten wingi, dawuh sapa jenenge, Ibnu Athaillah. Amal sing paling ditampa Gusti Allah itu sing paling mungkin ditampa Gusti Allah itu amal sing gak kita krasa. Sing ade gak nyangka-nyangka. Ya kayak ini ada yang ngaji gak krasa, ada yang ngaji udan, budal ngaji gak krasa abot dan sebagainya macam-macam. Ujug-ujug kuwi sing ditampa karo Gusti Allah. Ngoten nggih, dadi intine niku dipahami apa? Bon, tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd.